yo tau wong iki sapa iki. Sapa? Ketok tak selepo iku ketok. Pa? Ayo wong celeng jengen ngono kok. Wis di mari sawah lho ajak prapanan. Kamu cara apa nanti le? Iki aku ape loro bolo, ana penggawean. Kon gejong dasar kono lho. Ayo Bang. Ngono ora tau bener nek kowe iku. Wes angene ae do jago nanti kono ya grimes ngene kok. Saya ada bantah sing penak ngono. Ayo. Ndak rasa? Ya ngene bantah-bantah sing kepenak ngono. Omahe sapa-sapa ya lah. Tutupan omahe sapa? Ora ora omah wae kok. Jagong iki barang di penggawean lah apa? Lah kene munggu sae karo sawahe sapa iki? Saya wong-wong kan saiki ngono ae lah apa? Edan ngono wae. Barang di penggawean kok. Wong sawahe wong lho sae manuk. Lah piye wong ajen ngono wong nek omahe tok. Dek nang ngono iku ah. Ngono menawa dikene nang gitu beras ah. Sawe sapa-sapa ya lah. Ibarat di penggawean lha kowe penggawean apa? Lha aku ngono serabutan, iki lagi nganggur aku. Lha kowe iku lho cara kok tobahan ku piye lah ora sing akon ora sing apa kok. Nek menawa sing olah ora di penggawean e. Nek saya sapa tok lah. Ora mikir aku. Saya sapa dak lah. Penting tak tunggoni. Ngono ya. Iku mung mbako tak ora. Ora kalau di iki ku ora utuh. Ini kan semen ini ndak mentolo kowe. Tolok aja di anak. Tau karo kancan. Mung mbako kok dilek kuwi. Udah kok ding mau. Ke pasar kasem lho. Iki lebih Sisi sisi aja. wong wakle. Ayo piye ya? Ora mentolo kowe. Iki ana penggawean sing kira-kira kena jadi pangan. Iki aku dibantai wong neburungan. Netan mondo ngono lho. Ana doser kepetel Kakek apa jong. Dasar nek mondo. Kesel piye lah? Dengan garap nek mondo kono anggawe dalanan kanggo iku lho wisata. Lah iku terus guling. Ngono lho. Iku ape diborong nang wong-wong iku wong desa. Rasane aran rumah temani ngarepe ana kolame. Ini semeter pesagi. Iku kolam iwak mbok ge adus anake. Lho kolam kok. Iku kene apa lah. Aduh, sebab kerono omahe apik ngarepe ana kolame. Lha wis saya nek kira-kira posisi pirono ya. Kasar ngono. Rasane Ayo. Wis omahe apik cah. Good. Good. Nih. Good. Ayo apik ini. Ini saya kok ya. Apik ini. wajib Ayo, good. Nih. Nih. Oh, ana apa? Diri cemani iki. Sapa? Cemani iki lahir cemani operasi plastik ta apa iki ya? Aja dudu iki katanya cuman diserang iki kok. Sek degil-degilem iki lho dudung ame iki. Kan kelarang iki. Warse om. Halo Mas, sikil keluar se untuk musuh. Cemani lah sinten iki. Lho cemane omahe dek ora kaya ngene, cemane dek kaya kandang wedhus iku kok. Lah nek sukses kok, Mas. Lah iso omahe cemane ora kaya ngene aja. Kleru iki tak pembantunya lagi. Ini cemani. Nyawa kok iki. Oh panen ngene kok bisa ora ngene iki kok. Pembantu kakek ame iku. Mas kula asal pinara. Iki kerja kok keselera mereka. Lho, iki ora kanggo jagongan. Kanggone wong sing bisnis. Waduh. Ampun iki. Lah macam mana iki? Ora telu dhewe kana. Bocah cilik ape bertampune wong gede-gede. Bocah kurang ajar iku. Ah, top. Kilo mae pong napa? Mae kok ajur kabeh nek yo. Kilo menawa mae pong. Iki kok ajur kabeh Kilo sek lho. Bolong iki lho. Sing kandangan lho. Nih. Nih. Woi, apa iku ya? Sopo mah? Ngapa ana wong Kok iso? keliru omah kono lho. Mae wapi. Mas aku dari omah mah. Karepe ana kolame iku. Jebule kok ora edan.
Oh, iku lagi ke rumah sakit arek. Gangguan. Jangan pelo Mas. Aku wingi berhubungan sepak bola ngetan ngulon lho, sepak bola. Oh, gerak apa to? Ada rada nganu miring. Biar aja no kopi sik. Aku ngorok aja dari. Kopi ireng lho ya. Yo. Kuning. Apa iki? Gue dari sukses tuh gue ngene iki omahe. Terus gue bakal sadangan terus. Sik apa? Jason yang kita kopi. Dari sukses. Enak ya. Oh, Alah, roti Jepang ini kok. roti apa sih? Apa? Kerja roti kucing ini. Enggak sapa anane. Tau malih gaji cukup mahal. Iki barang-barang. Saanane pokoknya. Sukses. Oh, godhok kopi ta godhok glugu. Kalah. Kalau kelone kalah. Iku godhok kopi ta godhok glugu sebenarnya apa kan? Oh, kopine. Wah, ya dok ya terane dudukan. Larang banyu tapi iki lagi. Rasakno wong tamu kebayar dipedhoti wis. Iku banyu sisa dingin tak anget nah kopi dingin ya. Rasane kecute ngene iki wedang asem ta wedang uyah? Wedang kelek are. Kopi kecute ngene iki ngetan tapi ya dol. Jangan tewel are orang ketam. Kopi iki. Penting ya penting. Kopi asli kok ngono-ngono bluro. Nasi guru ada. Asem. Iya, ana iki. Apa? Lha iki dhewe rokok. Blas ah. Wih lho kok nemen ta. Cocok ya wong loro ya, Dum. Ora apa-apa awake lagi minus kok. Ah, Mosok ngene sepi-sepiran lah. Entar musik gede ah. ana TV. Ning aku wedi nak tetel. TV-ne wong sugih re, wong sak desa ya ora sing duwe TV kaya aku, TV gantung. Nyicil tak ora ta ora. Son gantung umpama TV ale gantung. Nyicil tak ora aku lah. Ah, Oh, mesti lagi iki lho dulu TV. aku nang Amerika ra ono TV ngene iku. Iku sembrono kowe. Tuh. Iku TV tak gantung. TV tak kepes iku lene. Gak le talak. Nyicil tak ora ta iki. Mau buku tuku dosane entuk 5. Remote ra kor wong duwe remote kok TV iki. Remote cendok, Mas. Jadi itu mangan apa sih? Tuh, TV. Oh, ya. Iya. Iya re. Apa Ini ra ono Amerika sing ono iki Mas, TV iki Mas. Iso ya. TV adek iki. Lah ora duwe kandel entek. Mulai ya ta. Ana mangan apa kok iki? Kamu kelani Pak Ceteng. Lating no. Diadang amblok kok amen-amen. Tadi am guri Pak Dewi. Mangan sik. Petang-petang ngeles sithik mau dadi ora duwe. Ora ono rokokmu mbok ceceki mbok saki tapi le kok. Oh, kepek entek. Ya, ora tak obong kabeh, Mas. Lho ora kok tak cuma siji urung tak ngene kok. Kok gebuse. Iki uga bisa bendol, ora gebus. Woi, pengen jak melarat malah hidup. Ya nek apa? Iki mau tak kowe. Aku dhewe kurang ngono. Ora cak ompong to dhewe. Bayi bakal ngono jajanan. Wes, weteng bojo Lah niku. kecekek enak karo keteng iki. Ojo wis Mau senang-senang. antar dolan endi? Seneng, anggap iku ora tuku piye iku. Boleh. Totalan kentak apa-apa, rokokmu tak pirang lek kowe po. Iki ning warung ta bele. Ning warung. Rokok ora ki malah ngene lah. Ini nang warung kae. Wong iwak tuku sego nempur mu belas kok. Daging cocok mleng. Ngene bolo. Apa ini? Gagas Ayo. kok. Waduh lha iku sik ora ono tek mburi, ora ya. Ini dulu. Ana wong mburi. Kok tak nggo TV. Kowe nggo iki lho iki aku blong-blong gawe iki. Kok durung-blong gua. Loh, Randy gak ada banyu kok. Loh. Iku ku Randy. Ya dak kalau kono 9.000. Bajingan kabeh. Cewek teni ketemu kowe.